Kembali ke pemahaman Wedotama. Wedotama itu karyane dari Eyang Mangkunegara Papat, Eyang Sudira nyeritake tentang catur sembah, Mbah. Lah Mbah Narsa mudeng gak catur sembah itu? Sembah raga itu werdine apa, Mbah? Sembah raga iki sing bergerak adalah ragane. Ragane adalah nek wong Islam ngucapke usuli pardol duri arbaka lillahi ta'ala al-wabar lajeng ragane gerak ngeten. Heeh. Ditan ngeten nika piye kaya japan lali. Ngeten. Gitu. Sujud. Ngeten. Rukuk sik. Sujud. Niku sing bergerak kan ragane. Tapi pikiran-pikiran iki belum bisa masuk ke belum bisa ke sembah cipta. Marga di saat kita melakukan sembah raga itu yang digunakan adalah ucapan. Ucapan itu tidak bisa menenangkan pikiran. Yang bisa menenangkan pikiran adalah kalau kita sudah memasuki ke sembah jiwa. Sembah jiwa, dari raga ning jiwa. Lah, jiwa itu werdine apa? Jiwa itu nek takkan bisa kuwi kalbu, bisa ati. Apa maknane jiwa mau, Mbah? Menurut Mbah Narsa. Sembah jiwa itu adalah kita harus ketemu carane sembah jiwa niku kita harus ketemu kali jiwane dhewe sing pasemone kaya dene wong lho. Untuk ketemu wong dhewe sing pasemone sing untuk ketemu wong sukman dhewe sing rupane kaya awake dhewe sing pasemone kaya wong lho. Niku sampean panglakoni bisu 7 dina 7 bengi. Nek pun lakoni 7 dina 7 bengi mantra mungkin niku pamang ucapke nek berhasil niku sampean iso berhadapan kali wong sampean. Nek versine Mbah Narsa mantra kuwi nggunakake paling apik nggunakake basane prodake wong liya atau prodake wong Jawa. Nek prodake wong Jawa mantrane piye, Mbah? Mantra sing kula tampi niku campuran. Oh, piye, Mbah? Ora apa-apa campuran, sinkritisme piye? Sing campuran niku kan ngulang-ulane kan kun dat kun. Dat niku adalah uripan manusia. Kun itu adalah dadi. Kun dat kun. Sukma kang topan sajroning wayangan. Lan rasa sukma kang sajroning wayangan. Sira metuwa ingsun arep roh marang jeneng urip. Mula kularan temu campuran awet kun niku mengambil dari bahasa Arab. Kun niku nek diterjemahke teng basa Jawa adalah dadi. Kun dat kun maksudnya dadi urip dadi. Sukma dadi sabda dadi. Jadi bisa ditarik ada istilah kun fayakun kuwi ngono kuwi. Dan kun fayakun itu adalah ya niku sabda dadi niku. Kun fayakun niku maksudnya diterjemahke sabda dadi. Nek diterjemahke basa Jawa. Nek jenengan tadi ngendika ada kata-kata insun. Insun itu gambaran ingsun itu lebih condong perwujudane lingga urip atau Gusti Allah yang manjing ning awakmu kuwi ingsun. Lah ingsun itu kan sama saja urip. Maka urip nek ora dirangkepi tembung ingsun. Kan urip kita itu rempara di luar tubuh manusia. Urip kuwi rempara ning sanjabane tubuh manusia. Ini nek dirangkepi tembung ingsun adalah
Ya ingsun kang urip sajroning ya ingsun kang urip sajroning sajroning rasa sajnala. Tadi sembah raga, sembah jiwa, terus saiki hubungane karo sembah rasa, Mbah. Ngancik sembah rasa. Werdine sembah rasa iki piye, Mbah? Sembah rasa niku sembah rasa niku nek diartikan adalah sembah waskita. Orang yang termasuk orang yang waskita. Tapi bab niku kula dereng wonten medharke awit kawaskitan niku tergantung daya kemampuan pikiran seseorang. Masih tergantung daya pikiran seseorang. Senajan to kula niku omong-omong kula njuwi niki hanya sebatas teori. Prakteknya dereng gaduk digempriku. Ya, paham. Sebatas teori. Nek sembah jiwa niku soalnya kula mempraktekke. Dadine jiwa niku isa ditakoni. Anak aku ku prayogane kepiye ngoten niku jiwane ya sing isih masuk. Maka nenten buku kidungan diarani kodhok ngemuli lengi. Maksudnya kodhok ngemuli lengi niku sing ngreksa badan wadak niki manggone nang jero raga. Kodhok ngemuli maksudnya ngoten niku. Kaya kodhok kindemulan lengi, kaya lengi kindemulan kodhoke gitu to maksudnya. Lah sampan ngoten niku tekon bola-bali ngoten niku ora bakal ketandak. Marga sing momong jiwa ragane manusa iki dalah manggonen enten jero raga. Sing momong badan wadak nih manggonen jero raga. Saged nampi? Ya, mudeng. Nek sampan debat usir ngoten niku selamanya sampan mboten bakal ketemu kasih sing momong jiwa raga dhewe. Amarga sing momong jiwa raga niki manggonen jero enten jerone badan wadak. Isane metu nek dijawab niku wau. Ya, paham. Kundatkun sukma kan ana sajroning wayah sira metu wae. Dijawab kan metu, nek ora dijawab ora gelem metu. Ngono jero kene. Sira metu ae iso alrum malah jeneng urip. Nek dijawabne metu iso berhadapan dakwaan ngeten iki. Nek napa niki kene kembali malih teng mriki sampean bisa ketemu darani adoh tan winangane dicatah singgula lha manggonen jero utek sampean ajeng gaya utek sampean apa iso. Ngaten iku. Jadi kamu sembah raga wis, sembah rasa wis terus kemudian sembah jiwa. Lah hubungannya karo sembah cipta. Cipta iki kan akale menungso. Lah akale menungso iki kan kegawa oleh perilakune menungso juga enek ning elek, enek ning apik karena dikik kedundungan akal atau cipta ning pikirane Allah. Itu piye Mbah pedine Mbah sembah cipta? Sembah cipta? Iya. Sembah cipta itu adalah gerak pikiran manusia. Iya, Jadi nek di saat kita melakukan sembah cipta niku mbok kula amor jagoan gedhuweng niki mamane nggih. Di dalam sembah cipta. Kula jagoan gedhuweng niki wong jagoan dados sabangku napa sakalangan. Disuku wedang enten lemper enten roti enten kacang enten remingan batri mangan hidupne di dalam kita melakukan cipta ini ora roh kowe kanu keslimur sampean ngombe wedang karo mangan roti kene ora ngerti lha marga segera ya pikirane anu banar saiki ngopo orang ngerti saya melakukan sembah cipta kono mangan mie kene iso nyambi karena marga segera pikirannya sembah cipta niku ngoten. Nek sembah rasa ora mungkin sampean
sampean tetep konangan marga sembarose sama ajeng melakukan sembah di saat berkerumun wong akeh sama tetep konangan marga sing nek sembarose gerak ragane. Nek gerak ragane ya pokoke apa ngene apa ngene kan tetep konangan. Bana saya ngopo batere ngombe wedang mangan lemper kok anu lampu. Kita wong sembahyang. Ini nek kita sudah belajar ke sembah cipta, kono mangan wedang mangan lemper gini orang ngerti. Iya. Bisa dilakukan di mana saja dan bisa dilakukan di mana saja. Pokoknya di mana saja. Maka orang wae kancane. Sembah cipta ngoten niku. Iya. Tapi kan enek ning punya pemikiran atau sembah cipta ki otake menungso ana ning berpikir baik dan berpikir jahat. Itu piye werdine? Iki salah ora? Kon enek cara pikir wong enek ning apik, enek ning elek. Artinya ning mlebu ning angen-angen ning otakmu kan enek ning pikiran apik, enek ning elek. Nek itu pemahaman jenengan piye? Apa salah kuwi pikirane iki, Mbak? Di saat waktu masih dalam keadaan alam suwung, awang wung, itu semuanya sebetulnya adalah sama. Tapi setelah kita berniat untuk lahir ke alam dunia, itu roh itu ditumpahi dening iblis ngoten mawon. Ngono wae ya setan bu iblis. Karena roh itu ditumpahi dening iblis. Akhirnya setelah hidup di dunia ini manusia ini terbagi menjadi dua. Terbagi menjadi dua adalah pikiran baik dan pikiran jahat. Dengan demikian, wiwit sanga zaman nenek moyang kita sampai besok ke cucu moyang kita, maling ya ana, penbejak wong suci ya ana, wong jujur ya ana, maling ya tetep ada. Karena sudah digambarkan oleh Wali Songo, Wali Sunan Kalijogo, digambarkan dia membuat wayang. Wayang itu menggambarkan bahwa manusia gumelan dengan alam dunia itu terdiri dari dua kutub yang berlawanan. Ana Kurawa, ana Pandhawa, ana apik, ana elek. Iki berarti ra enek ning iso disalahke, karena kuwi isi ning donya ngono, Mbah. Elek karo apik kuwi isi ning donya. Nah, begini. Salahnya hukum adalah aku tak ngukum wong kae marga gaene nyolong. Maling. Itu wong gawe undang-undang niku hanya berlaku ning alam dunya. Sebab wong ki isane mangan madhole nyolong. Betul, paham aku. Maka dengan demikian hukum negara yang itu hanya sah di alam dunia. Sebab wong sing gane nyolong ki lha aku nyarang ngene ora iso mangan. Maka bibit yang dari sananya itu bibit yang dasar memang mulai demikian itu. Jadi bibitnya memang wis aku ngatakan wis dilahirke dadi maling ngono ya, aja ditakdirke dadi maling ya. Wis lahirnya memang di bibit maling ya pakaryane saka maling. Kesimpulannya kan nek nganggo aturane ning donya kuwi salah karena nyalahi aturane wong donya, tapi nek nganggo aturane ning gawe urip kan jane ya ora salah karena jane ora salah. Jane ya kono nek di apa diplesake dikon debat lah aku narang ini ora mangan rasa mangan dibate ngono mangan dengan juga hukum alam dunia itu
belum tentu benar. Hukum itu bisa dibenarkan karena undang-undang. Maka ngene ku wau. Ya aku nek arang ini ora semangan. Aku tak rewangi ada apa kae narkoba tane pas aku arepan melu adol klambi kaya kowe ya ora payu lho kudu dodol klambi ora payu lha kowe ketuwuske seutuh yenengor mabayar kene wong dodol pasar ning kok sasas ketulan kepayu ya paham. Jadi kesimpulannya aturane menungso ling diatur dalam sebuah aturan pemerintah dengan undang-undang itu kuwi aturane menungso. Artinya kuwi wis diterapkan kanggo aturane gawe urip. Kesimpulannya kan ngono, Mbak. Dudu aturane gawe urip karena memang wis tinitahke ning urip mau memang dikai talenta atau dikai apa ya istilahnya kelebihan karo Gusti Allah memang pakaryane saka kuwi nggo nguripi-uripe. Misalnya mau nyolong. Lah kembali ke satu ini enak istilah lah kowe urip kok gur nglonte tok dadi wong elek terus nakal pipi Mbah salah ora Mbah wong enek pakaryan nglonte barang iki salah ora nek menurut pemahaman jenengan sakabeng apa wae wujudane manusia itu adalah sudah kehendak dari semua kawakas. Memang aku ora gawe rogo iki tak gawe kaya ngene. Itu adalah kehendak manusia, kehendak semua kawakas. Aku gawe manusia sing pinter, aku sing waras, aku sing bodho, aku sing cacat kehendak dari sana. Dan sana juga selain menciptakan wujud, juga menciptakan pekerjaan. Profesi pekerjaan. Wujudmu kaya ngene kowe bakal tak sampai pekerjaan kaya ngene. Nanti jadi dalang, nanti jadi yoga, nanti jadi penyanyi, nanti jadi pelacur, nanti jadi pejabat, nanti jadi maling, tidak karena itu berani. Itu sebenarnya sudah dari sana. Wong gawe undang-undang ning alam dunya iki hanya dikatakan benar belum tentu benar. Marga takdire ku ya ngono kuwi. Wasane iso kambange durung ora mulai kono iso kambang bali maling nang. Ya. Jadi walaupun kuwi begal, keju, maling atau pelacur atau lonte memang nek wis garise kok ngono ya aja disalahke kesimpulannya. Ya, gawe undang-undang itu benar hanya di dunia. Kebenaran undang-undang itu ada berlaku ning alam dunya. Marga sebenarnya hukum yang asli itu adalah hukum gaib. Undang-undang alam dunia ini ada undang-undang gawean manungsa itu hanya berlaku di carane momok undang-undange negara ini hanya untuk melindungi orang-orang yang benar. Marga nek wong-wong sebener iku ora dilindungi dening undang-undang, ya dikeroyok terus dening wong penjahat. Dikeroyok marang ngoten niku. Pokoke ngene iki nipatet mamatet iki. Undang-undange ning suatu negara gawe undang-undang niku hanya untuk melindungi orang-orang yang benar. Karena tanpa gawe undang-undang ngoten niku orang-orang yang benar menjadi korban penjaraan dari orang-orang yang jahat. Iya.